Alah Michael lagi Jan. Monggo. Bek santayub sinarengan kata-kata kawe Jinanda. Monggo Mas Nyomo, Mas Grandong, Mas Agung, Mbak Iis. Blarak disampirke MC-ne njaluk wedang jeruk. Sinten? Kuwi lho drivere Mr. Grandong. Oh, Mas Grandong. Sing ngersake Mbak Min. Nano yo. Mangan seblak ning mati yo. Krasa penak wegan medun Mas. Kijing miring ayo Mas. Kijing miring jalalillo. Ya, piye Mas Ateng? Wol lah yen ditawon. Piye lho iki? Gendang lho. Ijal sik. Ateng iki gawe ramene ya ora umum Mbok ya. ket mau. Lah iya. 5 war dijolke apa? 5 war dijolke 2000-an ngono. Oh tak kira. Mudin 5 war dijolke neh iki jolke cilik dhewe. Kuwi cilik tapi gaul Mas Gio. Digawe ramene ra umum. Ya. Ngadang-ngadang ning dhuwur meja salat sembahyang cagake agama Mas. Iki piye? Ayo Mas. Iki piye? Jalalillah. Ora Mirek ambil bolong sisa batik ayo dek ijing mirek ayo dek ijing mirek piye sok lah kok ngene wis kowe iki kosik aja nyawar-nyawer ae iki isin aku
Disuwuk ya Mas Landa, ben leren sik ya kanca-kanca ya. Oke. Pupus gedang raja, bogel bagus tur prasaja. Sembah nuwun Mbak Min. Sehat selalu Mbah Narto. Penting suwe. Mbah Narto asik seragen bergoyang. Pesan moral bagi sedulur-sedulur yang ada di luar negeri, pokoknya sing hati-hati. Mbah Narto sowan karo Mbah Narto. Nganti sabrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo tengok mangeteni nampa wah
Pok ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam mimpi susu. Susu perawan rasane ra karuan, susu yati pancen enak sekali. Munggah ning pucuk gunung, dhuwur biang matahari terbenam, hari mulai malam, terdengar burung hantu, suaranya merdu. Bokel, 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 gugup, bokel, bokel, bokel. weh sabung wati dalu. Spesial pada Surata Budi, kodok gede bergoyang. Pade monggo. Kalian Bude kita merapat. Ayo. Pak De Suroto. Monggo Bu Suroto. Ayo mari. Sik. Monggo Bude. Sing gede pak ngapuramu, nimas pepujanku, jejantung hatiku, sambungku ing wanci dalu, ngrupit dosaremu kalawan karmamu. Jumeneng monggo jumeneng. Kang Mas Kang Bra. Monggo. Tak gendong bawa ning kasur, Ono enggan nyaruwe yang mong akibate aku mong bayangke yo remuk ing atiku iki yen bajur ngelingi Oh iya duit 5.000 iki. sakno Apa tenan sida dadi catelu tak kandi Iki monggo jumeneng Bude ditopo gemati. Oh nggih. Kowe mau dikek 20.000 gak gelem ya, Dik. Aku pikirku isen nyungi padeku dhewe kok ya. Nggih, mbok tambahan. Masa aku namanya dene Pakde, bareng ngekeki kok 5.000 kaya ngene. Syukur. Bangetan men to Dede senengane ku. Syukurin loh. Aku iki kurang apa lho, Dik, aku arep Padi Surata iki. Tak siarke Kurang sing gede. di pasar pondok gede. Masa 10.000 iki lho. Kurang gede. Kurang gede ya ben, penting suwe. Angel aku. Mendak boyo ento situ urip lan ati. Kaget dong bawa Jorair putri Sulistyo terus bisa nyuwun ayo yo gawe sinagalo iki Weh, pindah. Geser. Kleru manggon aku ki. Geser kene geser. Tengah. Paijo yen ra kerja ora jajan. Masuk, Mbah. Sekuwete pang ngapuramu, nimas pepujanku, jantung hatiku, sambungku ing wanci dalu, ngrupit saremu kalawan karepmu. Hop. Piye
piye Mbah kowe lho wis pindah-pindah. Api-apian aten nggih Pakde. Lagu iki diteruskan apa boten? Lanjut. Sing nyanyi kowe. Oke, siap. Oke, baik. Aku selesai musik aku. Kang Mas Kang Bra titisake muring lestarine kabeh kan ono engkang garuwe yo mung akibate aku kok daya yo Remoke satiku iki yen banjur keling bocah telu iki. Senasibmu ya kuwi. Kowe dik nyanyi dik, nyanyi kowe. Boten Tenan sidonake dikserta kemati. Ayo nyanyi. Sakno Pak De. sing nyanyi aku. Yo Awas. yo. Sing nyanyi aku. Iya, tak tekno. Ayo. Ayo entekke, Sing Mbak. nyanyi aku. Iya. Jatahe pas 50 iki. Oke. Wangger 5.000 kowe. Oke. Mendah boyo yen to sida banterke cacah. Kuwi jane kuwi awake piye to kuwi? Sing nyanyi aku. Wah, marah emosi ayo arek kono. Gondrek. Angger kene wis mendah boyo tak tungtung. Lah ngono lho. Oke. Mendah boyo yen to sida kabeh muni no beno banjir, masyaallah. Landak. Kabeh muni greng ngono lho. Kendang tok iki lho. Oke, siap. Tak tuntung lho pokoke. Atar-atar kendang kabeh muni greng ya to. Oke. Mendah boyo yen to sida. Ra nyanyi ra patek nau. Lah iya, mulane gur 5.000 kowe ger. Aja mutung, wis tuwek mutungan. Kowe ngerti apa ora aku batalke rong job belani kene iki lho. Batalke job. Batalke rong job aku iki. Lah ning kene amane ora karo kanggo. karo yoga kaya ngono kae. Lah iya nyatane ning kene ora kanggo Kowe. kowe ger. Yoga ora manut karo aku. Minggat kabar apa-apa. Ore. Guyon. Guyon iki pekok iki. Kono ora entek barang kok. Jek pirang-pirang guyon setrum barang iki malah. Aduh. Mari megah-megah. Iso nyanyi ora ger. Iso nyanyi ora? Sang. Ndang. Guyon aku guyon. Oke, siap. Minggir to Dede, lah sampean iki yo. Ora ngerti wong lagi gawe emosi. Mendah boyo yen to sida urip kagendong kemana-mana. Jor lahir putri Sulistya, terus bisa nyuwara diko kang wis rata. Ya. Masa Pakde Suroto asik terus deh. Goyangke Mas Aryo. Masuk yo. Gede pak ngapuramu Dimas pepujanku jejantung hatiku bukel rene sambungku ing wanci dalu merupi dosaremu kalawan garwamu Kang Mas Kang Waran titisake ore lestarine ati pirantike mana di mana anak kambing sayang tan ono ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayi
Mbak Bogel. Rambutnya murak-marik weh, kuwi tak benekke walah. Aku saking sayang karo kowe. Iki amplas apa to, Gel? Amplas Ya piye to? Allah, tangane kasar ngene iki nyambut gawemu ya apa? Wah, amplas mbahmu disko kuwi. Lah kasar lho. Sing halus ya kono, tukang kendang kono. Ora tukang kendang, selerane Mbak Tuti tukang kendang ki. Ora deh, Ra sida. Saiki selerane sopir. Iki ta? Sopir bego. Sopir begok ki lho. Ora. Peko. Pak De, matur nuwun budhe Baji, nggih. kowe sembah nuwun. Pamene jenengan boten doblan mesti ten mriki terus. Nggih, Nggih, sembah nuwun. Amin. Sehat terus nggih Bude, Pak De. Mengke mampir apa boten? Panjang umur berkah barokah. Walah. Oh, Mriko mboten apik. bablas tenggene Pak No. Oh, nggih. Apik mriki. Mriko cancel mawon jeng-jeng mawon. Undangane sesuk lho, Mas. Kula balik mriko nggih. Nggih, matur nuwun sehat selalu nggih Bude. Pak De panjang umur. Nggih, monggo. Mentah boyo Sing bener. ngetos itu urip lan andika mesti bagya mulya terus lahir putri Setya kang bisa yuwana nika. Enten ingkang badhe bawani capek gunung saben bengi nyawang jumeneng to Dik ampuh men kowe hei bocah rek manja men kaya ngono. Kene. Kok cilik to, Mas? Cilik ya ben penting suwe. Masuk kursi mono to, Mas? Gedhe kaya Pakde Manto ora iso ngalor gelem. Aku senenge ngulon lho, Mas. Iso, Ding. Oh. Nah. Wah, jan penak ya Mbah Kong. Mantep. Kong. Sampene gedene ra mantep. Jinjit ora? Jinjit apa ora? Alah nek turu ya pas engko. Nek turu Iya bareng. aja nganggo turu bareng ya kadang yo ngadeg. Ya nek diukur nyate wong semene tapi nek engko. Tapi ya pas lho Mas nek rene iki mah. Lah iya nek. Ya pas ya Mas ya. Ya. Piye Kong? Piye? Piye kon balani neh kene plepeken kok. Ora iso ambekan iki. Dikekepi kaya ngono iki masamu. Pas porong Lah Mas. iya. Pas porong Mas. Wis. Neh ora Oh, wis. malah ning Neh kok wis wis Mas. pasang oksigen malah. Plepeken aku ndak sumpah gini. Masa ngono tok ya wis to Mas. Ya mene gedene lho, ya ampun kalau kasih. Yen memajang. Lah iya. Yen memajang tung gentah ngedut. Lahan iki. Oh. Mau nganggo janur. Kok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam mimpi susu. Susu perawat rasanya ra karuan. Susu penyanyi badan enak sekali. Ah, nemu penyanyi kok penyanyi ayanan kok ngene. Bocah perut ngapa-ngapa. Demai urung kok kaya Ternyata cilik iki malah tetek lho Mas. diomong ya. Kayak nek jarum, kayak barder ngono lho Mas. Kaya Pak Narto ngono iki malah anu nek warisane akeh kuwi. Oh iya. Oh delok Mas.
Delok meneh. Delok meneh. Ayo. Kembang wae weton. Gunung. Wah. Ayo Kong. Hakong. Hakong. Piye Kowe iki lho? kewalik sing jegleng aku malah kowe sing jegleng iki piye? Aku sing pengen. Wo sing pengen malah kowe. Aku ora sing cilik bae luwih penak sing cilik lho. Wale ndak sing jegleng kudune aku malah kene. Ya wis aku tak sing manut, Mas. Bocah kaya nerane sing ngopeni. Aku butuh donatur, Lah Mas. iya. Ayu ya entuk, pinter ya entuk, cerdas, ya gede dhuwur kaya pramugari. Orane sing ngopeni lho. Oh ngono. Pipine apa ironge? Iki sithike ya Mbak Kong iki ya rada ngenyek ya. Aku ya rumangsa jarene aku tilokne mancung iki mancung apane lho, Mas? Kowe iki sakarengan kaya Yuli. Kaduan, Mas. Lho, gede dhuwur ngene iki. Lah ya kaduan ya, Kong. Pacitan Waruto kinucap carita bojreng-bojreng iblis aku karepe dhewe Sarawe anting-anting sebelah. Aku ya sing mau lho, Mas. Pokoknya Iya. aja kuwatir tekan omah engko tak kaya anting-anting Mas Putih ning sebelah. Kayak mau ya, Mas. Heeh. Mau kan wis nempuh. Ono gak nek gelang kalung. Ngati-ngati lu banar toki dhewe. Kayak nganggo rebon barang, Mas. Rebon kuwi ngerti apa ora? Rebon. Lah iya. Lah kok dadi rebon iki nek rebon iki ya ikan asin udang kae. Piyai sepuh ngomong bismillah semelah kok. Iya bener. Kleru ya ora apa-apa. Heeh. Panas udan Janjine kapiye jangan sok-sok jam mepet-mepet. Penak lho Kong, penak sing mepet sih. Urung-urung wis panas ngono lho. Kong. nganggo julak-juli ya Mas Landak. Rasa angko reok. Ya. Panas udan aling-aling caping gunung awan-awan menyang karetan nilih hondo ning omah mburi. Rabi prawan-prawan koretan, rabi penyanyi ngarani ati. Ngono-ngono salahku dhewe. Rungokne pimpinan campur sari iki. Pilih roti apa selak regane MC saiki muda. Katil ledek Geyong edek Kantil Kantil ledek geyong Geyong dek kentil Amben kayu ngomeme gaplek penyanyi
Raine ayu anune mlethek. Kayak apa kayak? Kayak jaran kurang kawin. Ya Mas ya. Seo. Jaran kurang kawin. Kok iso jaran kurang kawin iki lho? Ya iya nek jaran. Lah wong ora nek jaran iki sing semene iki ra ono. Lho, jaran-jaran sing biasa kawin-kawin iki meneng ae. Ora kaya iki jaran kurang. Ya gara-gara menawa gak nek sing ngopeni kuwi mau lho, Mas. Nek rumangsane. Mboten sah kalau Ora sah, Kong. Gak sita balik yo. ora ngono lho, rasane nyuwar-nyawar bolak-balik. Gak ngono. Beda. 2000-an kok. Lah ya beda, balik yo. Apa? Masa ya beda ngono to? Natyan wadon sarwi lana Ngetan pelikan apa setiane kelakon ngono ya ngono. ino mane banyo Kong Sek niku yatra mboten laku, cobi kula pirsani. sek to, ngene lho, Gel. Iki duit dolar kan gak Agak payu. ngono aku lagi roh dhuwit 50. Lah Oh nggih. euro. Cobi kula pirsani. Niki duit mboten kanggo, gambare mboten Pak Karno kok. Lah iya. Mboten kanggo nggih Bu nggih, Pak nggih. Sing payu ki gaware mesem kan lho, Duit Bong. ngeten iki tumbas es mboten kanggo to. Lah iya. Alah ora kanggo kok. Mboten kanggo duit ngeten iki Ora kanggo. nek sejenenge sing payu ki sing gambare mesem lho, Kong. Cobi. Lah nek iki nggo kowe payu ki. Ah kuwi kanggo kowe. Enek gambar Indonesia. Iki kena iki piring kena Lah berarti nek kan iki euro apa payu nek tumbas kacang mboten payu? iki payu. Enggak, nek kuwi payu. Iki payu. Nggih. Tukokne apa, Mas? Kotok-kotok. Hah? Otok-otok Heeh. ngene. Oh iya bener iki kena iya iki. Spesial ke Banarto. Thank Di you. zaman perjuangan Aku lagi ro kok luntur. Njur kelingan Iya. anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ganti. Matur nuwun Mas. Jarine wis menang keturutan sing digadhep biyen ninggal janji ning saiki opo lali monggo Nek gunung kacang dongi sego jagung yen mendung asili capek gunung. Samping gunung kedepannya. Ya Allah. Kuwi ya euro. Oh euro. Oh euro Indonesia ki gambare genten gelungan ngene iki. Jadine jenenge Cut Mutia ngene iki. Ya ampun aku ya lagi weruh lho Mas. Euro kene iki bae gampang luntur gak payu jare Kong. Kok ngene iki jarene ra payu sing pripun, Pak? Sing abang. Berarti sing melengeh. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha lara lopo. Kowe senada.
njur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ati jarene wis menang katurutan sing digandeng biyen ninggal janji ning saiki apa ning kono tak sadongi sego jagung Banarto di mana-mana yen mendung tak silih kabeh gunung Mas Landa kalajengaken bocah gunung Bocah padha-padha gunung. gununge terus mengke Nggih. malih kijing miring nggih Kung Nggih, Mbak Is bablasnya bocah gunung Pucang gunung Mbak Is Nano, cuman. nano. Yo telas kerin. Sekar desa nyawa gunung desa AWSJ bergoyang monggo Mas Agung jroning padha lara laku Kowe SC nada lo iki. Sembah nuwun Mbak Kakung. Mas Ateng Mas Agung Bolo cokek bergoyang. Iya. Masuk Mbak Is. monggo Pak Sis Mas Nyomo Senadyan aku wajah ngono Monggo Mbak. Pancen isih dadi lakon. Matur sembah nuwun. Perpisahan karo aku masuk yo ayo Mas iki bablaske napa Mas Agung bablaske napa Mas Sor pokoknya. nggih bablaske napa Mbak Is Sri Uning. Sri Uning bablaske Sri Uning Mas ayo Mbak. apa kowe ra lihat Kegocekan karo
kayak HE sih. Wis wayahe HE lho. Ya wayahe kok ngenteni apa? Yo. Oh, 12 ke lewong baru di HE. Yuk, telas ki, Mbak. Katres. Katresnan ning wirat maya tinapite ning rara sriune senadyan wekasanira rateng rena kalabuh negara Yo. Sir, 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 sir. Mas Tono. Oh iya iya iya. Asik. Oh ya. Oh ya. Yo. Monggo Mas Tono. Sampai katamu. Wong bagus gantilanku bodoh hati rindu siang cabut sih yo salalala yo yo Sapa iki? Mas Agung. Grandeng kon joget. Mas sampai Grandeng. bawah wetenge ratu. Ganjel. Matur suwun Bapak. Ayo Mas Grandong. Hae hae. Ora iso joget teko bawah, ganjel wetenge. Ayo. Sabdo. Yuk, yuk Mbak Is. Sabda. Gusti lilani. Kowe aja bablas apa meneh napa wis? Telingsingan lagune Mas Wakit. Hae pokoke iki. Nganggo hae pokoke. Dinorban jiwa raga undang rasa rupa sampai ler ngoyahi sakara katan bisa ngloloke atiku.
Agung. Mas Agung rong HE lho Mbak Is. Masa ya kan juga dhewe, Mbak. Yo, Lah kok malah ngalih? Maju maju maju, mundur mundur mundur. Wis dikontas kok Mbak. Paling singkat yo. Mbak. Sing ndet tringsingan, tringsingan. Hae, hae. Yo, Mbak Bogel. Ayo. Monggo Mas. Jarine kok wis mangkat lunga dienteni ngoyo-ngoyo jarine kok wis tekan kono Esti Wong yen Agung Prasetyo Bola cokek Sanggung. warna-warna Pandawani Nadyang durung ketemu dhewe duka-duka pamuse trimo Ayo, Mas Agung. semene wae Sik, Jim. Santai-santai. Sik. lek wakit, ora go esek-esek piye to? Biasane lu esek-esek, esek-esek. Kurung waya esek-esek, Mbah. Aku ki lagu iki nggo Mas Agung lho kok malah dikeroyok kabeh iki. Teng, Ketuane wul, wul. teng, santai teng. Yuk, teng. Mas Tono napa mengke lagune? Ayo. Bareng sampun pepanggihan nyatane jur luluh batine anti waktu pepisahan batine jur tambah tresnane.
Sugeng rawuh pamit Olopis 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 foto baris Wis koncatan tresno asih tanpa welas sira nimas wit saka adreng karsane tega marang sahamu barang
ingkang kasandang benjang muga manggih hayu yuwana salami nira saungkure ora tau kalegan atine saktenane amung tansah katuwung tindake monggo diajeng tuti kudu trimo nalong so ing ati mrih yuwana inalesno ing sawikalane tak legani diajeng tutik inggih Kang Mas pokoke panyuwunmu waton lampu dene lintang karo rembulan tak pinangkani yen mung trima cengkirmu tak suguhke tak ulingke wong ayu nggih sing penting waton ora njaluk Fortuner mboten karo apartemen ngerti dhewe nge-MC ya sok-sok payu sok-sok ora ngono kok lho iki malah mesti cokeknya Indonesia rawuh bola cokek jan berbobot kabeh kok monggo Dek Tutik nano tunjuk atur dumateng sedaya para bapak ibu kang satu kehormatan ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sing lelenggan kanthi sekedhik senaping laras campur sari KWSJ nada ugi boten kata lumpen ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh keluarga besar saking KWSJ ora tau kalegan atine Sugeng rawuh Mas Agung Mbak Is Mas Grandong sakti nane amung tansah betuwo
bedake op lah tutik iki piye tutik iki Lah piye to, Mas? wayahe bablas malah ngepos selalu Lah iya itu kang kendangnya kuwi jan manggone sak nggon-nggon. biasane pengendang kuwi Lah iya. Dik Dalam. iki karawan keluarga besar KWSJ malah keporo iki adikku lanang Mister Grandong driver Ciputat Pamulang ki rawuh iki malah bola cokek Indonesia Mas Agung ki ya rawuh Medi cokek Indonesia ya rawuh Mbak Is juga rawuh. ki oh Mbak Is ki nggo botol ki Heeh. malah keluarga besar Pedongkelan RT Songo ki tanggaku dhewe rawuh nggih pokoke digayengke monggo Adik Tutik Yo, Dek Tutik dintekke terus engko dodos terus pakai lasem. Oh.